Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa misalul awali, mongko utawi contone kang kawitan iku qadiyatun, mufrate lapat qadiyatun. Wa kodoya lan jamae lapat kodoya, maknane piro-piro undang-undang atau piro-piro putusan. Wa asluhu utawi asale lapat kodoya iku kodo iyu, lapat kodo iyu bi ibdali maddatil waqidi, kelawan oleh ganti huruf mat mufrati hamzatan ing huruf hamzah. Kama koyo iklal fuila kang dilakokake apa ma fi sokifatin ing dalem mufrati lapat sokifatin wa sukaifu lan jamae lafat sukaifu, maknane piro-piro lembaran kertas. Fa abdalu mongko ganti sapa wong araf kasrotal hamzati ing kasroi hamzah, ganti fatkatan ing fatkah fakina idin mongko ing dalem nalikane fa abdalu kasrotal hamzati fatkatan takarukat mongko nyandang karukat opo alia ukurup ya wang fataka lan dadi kewaca fatka opo makuruf kublaha kang ing dalem sadurunge ya fakulibat mongko diganti opo huruf ya diganti alifan ing huruf alif fasorot mongko dadi opo lapat kodo iyu iku kodoan dadi lapat kodoan. Faubdilat mongko diganti opo alhamzatu opo huruf hamzah diganti yaan ing huruf ya fasoro mongko dadi opo lapat kodoan iku kodoya iku dadi lapat kodoya. Wa misalusani utawi contone kang kaping pindho iku zawiyatun, mufrate lapat zawiyatun, maknane pojokane omah. Wa zawaya lan jamae lapat zawaya, piro-piro pojokane omah. Wa asluhu utawi asale lapat zawaya iku zawaiyu, dadi lapat zawaiyu bi ibdalil wawi kelawan oleh ganti wawu alwaqiati kang tumiba ba'da alifil jam'i ing dalem sakwise alif jamak hamzatan ing rupa huruf hamzah kana yifin koyo lafat nayifun wa nayaifah lan lapat nayaifah. Fakolabu mongko ganteni sapa wong araf kasrotal hamzati ing kasroi huruf hamzah ganti fatkatan ing kewaca fatkah fakina idin mongko ing dalem analikane fakolabu kasrotal hamzati fatkatan kulibat mongko diganti opo alia huruf ya diganti alifan ing huruf alif litak karukiha krono nyandang karukat wang fitakima lan kewaca fatkai huruf kublaha kang ing dalem sadurunge ya fasorot mongko dadi apa lapat jawa iyu iku jawaa dadi lapat jawaa. Suma kolabu mongko nuling ganti sapa wong araf alhamzata ing huruf hamzah ganti yaan ing huruf ya fasara mongko dadi apa lapat jawaa iku jawaya dadi lapat jawaya.
Wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupane wa fi mislihi rawatin ju'ila wawan isaro illa anahu maring sak temene kelakuan iku innama tubdalu angin semestine diganti opo alhamzatu kurub hamzah diganti yaan ing kurub ya idalam takun ing dalem nalikane ora ana opo alamu lam fiile iku wawan rupa kurub wawu salimat mongko selamat opo wawu fil mufrodi ing dalem isim mufrode kama koyok keterangan masalah kang nyuntukake opo ma fa ing kanat mongko lamun ana opo alamu lam fiile iku wawan rupa kurub wawu salimat mongko selamat opo wawu salimat kang selamat opo kurub wawu fil mufrodi ing dalam isim mufrad lam tuklab mongko ora diganti opo alhamzatu kurub hamzah ora diganti yaan ing kurub ya bal tuklabu balik diganti opo kurub hamzah diganti wawan ing kurub wawu liyusakila supaya madani opo aljamu opo jamak wakidahu ing mufrote jamak wadalika utawi mengkono lam tuklab alhamzatu yaan iku kaisu wakoat ing dalem sekirane tumibo opo alwawu kuruf wawu robiatan kali kang nomor papat ba'da alifin ing dalem sawise alif wadalika utawi mengkono kaisu wakoat alwawu iku nakwu kaulihim sepadane pengucape wong Arab hirowatun ing lapat hirowatun waharowa lan ing lapat harowa wa asluha utawi asale lapat harowa iku haro ibu lapat haro ibu kasoka ifu koyok lafat soka ifu fakulibat mongko diganti opo kasrotul hamjati kasroi hamjah diganti fatkatan ing fatka fakulibat mongko diganti opo alwawu kuruf wawu diganti alifan ing kuruf alif litakarukiha krono nyandang karukati wawu wang vita kima lan kewaca fatkai kuruf kublaha kang ing dalem sadurunge kuruf wawu fasoro mongko dadi opo lapat haro ibu iku haroa dadi lapat haroa suma kolabu mongko nuli ganti sapa wong Arab alhamzata ing kurub hamzah ganti wawan ing kurub wawu fasoro mongko dadi opo lapat haroa iku haroa dadi lapat haroa dadi hamzah iku digenti ya digenti wawu haroa asali haroan menjadi haroa wa asaro lan awi isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane wa hamzan awalal wawaini rudda ila anahu isaro ila anahu maring sak temene kelakuan iku yajibu wajib opo rodu awalil wawaini balikake awali kurub wawu loro al musoddarotaini kang digawe kawitan karone hamzatan ing kurub hamzah malam takun ing dalem selagine ora ana apa asaniyatu kurub wawu kang nomor loro iku badalan ganti min alifi fa'ala saking alifi wazani lafat fa'ala naku awasilu umpamane lapat awasilu fi jam'i wasilatin ing dalem jamae lapat wasilatun maknane wong wadon kang nyambung wal aslu utawi asale lapat wasilatun iku wawasilu lapat wawasilu bi wawaini kelawan kurub wawu loro al ula utawi wawu kang kawitan iku faul kalimati fa fi'ile kalimat wawu sing kawitan iku fa fi'ile kalimat wasaniyatu utawi wawu kang kaping pindho iku badalun ganti min alifi fa'ilatin saking alifi wazani lafat fa'ilatin
Fa ing kanat mongko lamun ana apa asaniyatu wawu kang nomor loro iku badalan ganti min alifi fa'ala saking alifi wazani lafat fa'ala lam yajib mongko ora wajib apa al ibdalu ganti nakwu wufiyah ganti huruf maksudnya nakwu wufiyah dituhoni sapa wong wufiyah ditepati sapa wong tatawa sapa Zaid wa wuriyah lan lapat wuriyah ditutupi sapa Zaid tatawa disembunyiake sapa Zaid didelikake sapa Zaid didelikno sapa Zaid asluhu utawi asline lapat wufiyah lan wuriyah iku wafa lapat wafa wa waro lan lapat waro maknane delik tatawa sembunyi tatawa tertutup falamma buniyah mongko ing dalem nalikane dimabniake apa lapat wufiya lan wuriya lil maf'uli maring mabni maf'ul iktijah mongko dibutuhake apa illa dhamima maring domai huruf qoblal alifi kang ing dalem sadurunge huruf alif fa'ubdilat mongko diganti opo al alifu huruf alif diganti wawan ing huruf wawu wa madanib dilsaniyal hamzaini min kilmatin ayaskun ka asir waktu min iyub takis rodomin au fatkin kulip wawan wayaan isro kasrin yang kolip dul kasri mutlakon kada wa mayudom wawan asir malam yakun lafdon atam fadakayaan mutlakon jawa wa wa nakwuhu wajhaini fi sani hi wabdil lan gantiyo sapa sira madan ing huruf mat saniyal hamzaini ing huruf kang kaping pindune hamzah loro min kilmatin saking kalimat siji saking kalimat tunggal ayaskun yento kewaca sukun apa saniyal hamzaini ka asir koyok lapat asir asline iku lapate iku aksir ana hamzah sing te gandano ya sing te idgham asir te waca asir maknane asir gawe olabet sapa sira tatawa ngutamaake sapa sira ndinginake sapa sira waktu min lan lapat waktu min itu fi'il amr majhul kalau waktamin fi'il amr maklum late waca waktu min lan digawe aman sapa sira late waca waktamin lan gawe aman sapa sira in yuftak lamun diwaca fatkah isrodomen ing dalem sakwise doma au fatkin utawa ing dalem sakwise fatkah kuliba mongko diganteni apa saniyal hamzaini diganteni wawan ing huruf wawu yang kolibu mongko dadi keganti apa saniyal hamzaini ngene wae kenek tak baleni in yuftak lamun diwaca fatkah apa saniyal hamzaini isrodomen ing dalem sakwise doma au fatken utawa ing dalem sakwise fatkah kuliba mongko diganteni apa saniyal hamzaini wawan ing huruf wawu wayang kolibu lan dadi keganti
Apa saniyal hamzaini yaan ing kurup ya isra kasrin ing dalem sakwise kasra. Dul kasri utawi saniyal hamzaini kang anduweni kewaca kasra mutlakon kelawan mutlak, mutlakon kali mutlak iku kada koyok mengkono-mengkono yang kolibu yaan. Wa asir lan dadekake sapa sira ma ing saniyal hamzaini yudomu kang diwaca doma apa ma wawan ing kurup wawu. Malam yakun ing dalem selagine ora ana apa ma iku atamma nyempurnakake apa ma lafdon ing dalem lapati. Fadaka mongko utawi mengkono-mengkono saniyal hamzaini iku jaa teko apa daka yaan kali ganti kurup ya mutlakon kelawan mutlak atau kali mutlak. Wa aummu lan lapat aum maknane aum nejo sapa ingsun asaliku aummu lan nejo sapa ingsun. Wanakwu lan sepadane lapat aummu iku ummah lapat ummah maknane nejo sapa sira. Wajhaini ing wajah loro fisanihi ing dalem kurup kang kaping pindhone aummu oleh te waca ibdal lapat aummu diwaca ibdal menjadi aummu dibaca ibdal ana wajah loro. Kalau dibaca takik ya aummu itu lapat ummah itu boleh dibaca aummu, dibaca takik. Kalau dibaca ibdal yo aummu. Ida jetamaa ing dalem nalikane dadi kumpul fi kalimatin ing dalem kalimat siji apa hamzatani apa hamzah loro wajaba mongko wajib apa atakfifu ngintingake ilam yakuna lamun ora ana apa hamzatani iku fi maudhi'il aini ing dalem panggonan ain fi'ile naku sa'alah umpamane lapat sa'alah waru asa lan lapat ro'asa maknane sa'alah takon sapa wong waru asa lan dadi pemimpin lan dadi kepala sapa wong. Suma intakarukat mongko nuli lamun nyandang karukat mongko keri-keri lamun nyandang karukat opo ulahuma kawitane hamzatani wasakanat lan nyukun opo saniyatuhuma kang kaping kurup kang kaping lorone hamzatani wajaba mongko wajib opo ibdalus saniyati ganteni kurup hamzah kang nomor loro maddatan ing kurup mat tujani sukang nunggali jenis opo kurup mat karukatal ula ing karukate hamzah ing karukate kurup hamzah kang awal kang pertama. Fa ing kanat mongko lamun ana apa karukatuha karukate al ula hamzah kurup hamzah sing pertama mau iku fatkatan kewaca fatkah ubdilat mongko diganti apa asaniyatu hamzah kang kaping kurup hamzah kang kaping loro
alifan ing huruf alif diganti alifan ing huruf alif. Nakwu asartu, umpamane lapat asartu maknane ngutamakake sapa ingsun atau dinginake sapa ingsun. Wa ing kanat lan lamun ana apa karo katul ula iku domatan rupa doma ubdilat mongko diganti apa huruf hamzah kang kaping pindho apa asania ngono ae diganti wawan ing huruf wawu. Nakwu usiru, umpamane lapat usiru maknane ngutamakake sapa ingsun atau dinginake sapa ingsun atau nglabeti sapa ingsun. Wa ing kanat lan lamun ana apa karo katul ula iku kasrotan rupa kasro ubdilat mongko diganti apa asania huruf hamzah kang kaping pindho diganti yaan ing huruf ya. Nakwu isarin, umpamane lapat isarin maknane ngutamakake wong liya ya. Ngutamakake wong liya berarti. Wa hadza utawi iki wajabu wa hadza utawi iki wujubu ibdali saniyah. Wa hadza utawi iki wajaba ibdalu saniyah. Huwa yohada iku al-muradu perkara kang dikarepake bikaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane wa madanibdil al-baita. Wa in takarrukat lan lamun nyandang karukat apa saniyah tuhuma apa saniyah tuhuma huruf kang kaping lorone hamzatani. Fa ing kanat mongko lamun ana apa karukat tuha karukate saniyatuhuma iku fatkatan rupa fatkah. Wa karukatuma lan ana apa karukati huruf qoblaha kang ing dalem sadurunge saniyatuhuma iku fatkatan rupa fatkah. Audumatan utawa rupa doma kulibat mongko diganti apa saniyatuhuma diganti wawan ing huruf wawu. Fal awalu mongko utawi huruf hamzah kang awal tegese fatkah iku nakwu awadimu, umpamane lapat awadimu jam'a adamin kali dadi jamake lapat adamun ya adamun jam'u adamin. Lapat awadimu maknane piro-piro kulit yang bersemak tatawa piro-piro kulit semu-semu ireng, piro-piro kulit semu-semu ireng. Wa asluhu utawi asale lapat adamun iku adamun, lapat adamun. Wasani utawi huruf hamzah kang kaping pindho tegese doma iku nakwu waidimin sepadane lapat waidimun atau umpamane lapat waidimun tasghira adamin kali dadi tasghire lapat adamun. Wahada utawi iki kulibat wawan. Huwa yohada iku al-muradu perkara kang dikarepake bikaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane in yuftakis radha min aufatkin kuliba wawan. Wa ing kanat lan lamun ana apa karukat tuma karukati huruf qoblaha kang ing dalem sadurunge asaniyah huruf hamzah kang kaping pindho tegese doma. Kasrotan iku rupa kasro kulibat mongko diganti apa asaniyah diganti yaan ing huruf ya. Nakwu iyamun umpamane lapat iyamun. Wa utawi lapat iyamun iku mislu isba in sepadane lapat isbaun
Jadi lapat iyamun koyok wazane lapat isbaun, iyamun isbaun. Min amma saking lapat amma, maknane amma nejo sapa wong. Wa asluhu utawi asale lapat iyamun iku imamun, lapat imamun wanukilat mongko dipindah apa karukatul mimi, karukate huruf mim al ula kang pertama atau kang kawitan ilal hamzati maring huruf hamzah allati rupane huruf hamzah qoblah kang ing dalem sadurunge karo katul mimi wa udgimat lan diidegomake apa al mimu huruf mim fil mimi ing dalem huruf mim fasoro mongko dadi apa lapat imamun iku iamun, dadi lapat iamun. Suma kulibat mongko nuli diganti apa alhamzatu apa huruf hamzah asaniyatu kang nomor loro diganti yaan ing huruf ya. Fasara mongko dadi apa lapat iamun iku iamun, dadi lapat iamun. Wahada utawi iki kulibat yaan huwa yohada iku al muradu perkara kang dikarepake min kaulihi saking pengucape Kyai Musonef rupane wayaan isra kasrin yang kolib. Wa asara lan awi isara sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupane ndul kasri mutlakon kada. Isara illa annal hamzata maring sak temene huruf hamzah as-saniyata kang kaping pindho iku ida kanat ing dalem nalikane ana apa al hamzata saniyata iku maksurutan kang diwaca kasra tuklabu mongko diganti apa al hamzata saniyata diganti yaan ing huruf ya mutlakon kelawan mutlak ayat tegese sawaun iku padha uga kanat utawi ana apa alati karukat qobla kang ing dalem sadurunge alhamzatas saniyah iku maftukatan kang diwaca fatka au maksurutan utawa kang diwaca kasra au matmumatan utawa kang diwaca dhamma. Fal awalu mongko utawi kang kawitan iku nakwu ayinu umpamane lapat ayinu maknane ngerinti sapa ingsun mengelu sapa ingsun mundori anna kali dadi mundoree lapat anna maknane anna ngerinti sapa wong anna ya inu wa asluha utawi asale lapat ayinu iku ainu lapat ainu faku fifat mongko ditakfif apa lapat ayinu bi ibdali saniyati kelawan ganteni huruf hamzah kang kaping pindho ming jingsi karokatiha saking jenise karokate saking jenise karokate hamzatas saniyah fasoro mongko dadi apa lapat ainu iku ayinu dadi lapat ayinu maknane ayinu ngerinti atau sambat atau mengeluh sapa ingsun wakot tukak koku lan terkadang diwaca takik opo alhamzatas saniyah nakwu ainu umpamane lapat ainu ngerinti sapa ingsun bi hamzataini kelawan huruf hamzah loro walam tu amal lan ora dilakokake apa lapat ainu bi hamzataini
bihadil muammalati, kelawan iki penggawean, kelawan iki pengamalan, ibdal lan takik fi ghairil fi'li ing dalem sakliyane kalimat fi'il illa fi a'immatin, angin ing dalem lapat a'immatin maknane piro-piro imam atau piro-piro pemimpin atau piro-piro panutannya. Fa'innaha mongko sak temene lapat a'immatin iku jaat teko apa lapat a'immatin bil ifdali kelawan ganti hamzah kang kaping lorone lapat a'immatin. Wa taskiki lan maca taskai lapat aimatin oleh tik waca ayimatin oleh tik waca aimatin, ayimatun oleh tik waca aimatun, latik waca ayimatun atau aimatun itu berarti dibaca ibdal, ganteni huruf hamzah kaping loro. Latik waca taski iku aimatun, dadi latik waca ibdal ayyimatun, latik waca taske suke aimatun. Wasani utawi kang kaping pindho iku nakwu iyimun, umpamane lapat iyimun maknane yo nejo iyimun. Misala isbiin kale sepadane contone wazane lapat isbiin yo maknane driji. Jadi iyimun koyok lapat isbiun min amma sangking lapat amma. Wa asluhu utawi asale lapat iyimun iku ikmimun, lapat ikmimun wanukilat dinukil opo karo katul mimi, opo karo kati kurup mim al ulah kang kawitan ilal hamzati maring hamzah asaniyati kang kaping loro. Wa udgimat mongko diidegomake opo al mimu kurup mim kang awal fil mimi ing dalem kurup mim kang saniyah kang kaping pindho. Fasoro mongko dadi opo lapat ikmimun iku iimun, dadi lapat iimun. Wa kufifat mongko diwaca enteng opo alhamzatu opo huruf hamzah asaniyatu kang kaping pindho bi ibdaliha kelawan ganteni hamzatu saniyah min jingsi karokatiha saking jenise karokate hamzatu saniyah. Fasoro mongko dadi opo lapat iimun iku iyimun, dadi lapat iyimun. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.